Hmm. Selamat pagi. Sapa sing gurung sarapan, ayo sarapan. Tak dodohno. Iki lho. Tahu mateng, gobis goreng karo turi abang ya. Eh. Wis ayo nang do sarapan. Iki ya rek ana endhog barang. Enak ta lah. Amek sego. Oh, iki. Yuk ya otoget tak pikir kula lek karo kadal. Iki ya, teman-teman. Bismillahirrohmanirrohim. Iki sego wadang, teman-teman. Lek ini. Sambal terasi karo kembang turi. Duwek-wek, guys. Bismillahirrohmanirrohim. Kubis goreng karo endhog. Nikmat, alhamdulillah. Enak. Kayak sambele wong liwetan ana graono no rek. Enak turi abang. Endoke. Endok godok. Weneng aku sayur-sayur ramban ini.